tur saged ngilangno dahak-dahak waktu-waktu gini ku siji siwakan nomor kali sing sering poso sing nomor 3 sering maos Al-Quran. Sayyidina Ali ini insyaallah pirsa sedherek bahwa Sayyidina Ali niki nggih sahabate Kanjeng Nabi. Nggih tasik sedereke Kanjeng Nabi. Hubungannya apa kalian Kanjeng Nabi? Sayyidina Ali itu napane? Sederek enten dari pihak mantu. Enten malih dari pihak nasab. Napa niku? Sepupu misana. Mergi abahe Sayyidina Ali niku kakange abahe Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sakjane Kanjeng Nabi nimbali Sayyidina Ali ku mas. Nggih sakjane mas. Wong mergi abahe Kanjeng Nabi niku kan Sayyid Abdullah. Niku adik niku. Saking abahe Sayyidina Ali nggih niku Abu Thalib. Nek wong Jawa kan nek umpama wonten niku senajan to luwih tuwek utawa luwih enom nggih nyeluke tetep emas. Mergo didelok bapake. Wong sampeyan bapake sampeyan niku adike bapakku. Dadi sampeyan niku aku mestine emas. Dadi Sayyidina Ali niku yo sahabate. Nggih sederek nasab niku sepupu. Nggih mantu mergi kan makin nikah kali putrine Kanjeng Nabi. Nikah kali anake sepupu nggih kan. Nabi kali Sayyidina Ali itu sepupu. Misalnya. Lah Nabi gadah putri Sayyidah Fatimah digarwa kali Sayyidina Ali. Jadi sepupu niki nikahi anake sepupu nih. Angsal boten. Wah, angsal boten mungkin to dadi. Angsal niki. Jangankan anake sepupu. Sepupu padha sepupu niku lho. Nikah boten napa? Boten napa, boten mahram. Boten mahram. Niku nggih dari dalam hal pernikahan utawa musyawarah Kanjeng Nabi niku mara sepahe Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ku mantune Kanjeng. Dalam hal kepemimpinan Sayyidina Ali niku termasuk al-khulafaur rasyidin sing nomor sekarang. Dalam 4 hal niki Sayyidina Ali niku duwe papat. Nek Sayyidina Abu Bakar niku ya sahabat. Nggih mara sepahe. Nggih betul. Nabi niku mantune Abu Bakar. Nek dalam hal sederekan nggih tapi rada-rada ketemu mbah. Tapi nek kalau Sayyidina Ali niku caket niku. Namun langsung ketemu Abdul Muthalib. Nah, tunggal mbah istilahnya. Tunggal mbah. Bapake beto. Nah, Sayyidina Ali niku menang mergo niki. Yo sahabat, yo sepupu, yo mantu, yo termasuk khulafaul rasyidin. Niki kira-kira sing derajat sing paling dhuwur sing pundi? Nek teng ngene Islam niku sing paling dhuwur sing pundi? Sing paling dhuwur niku sahabat. Sing paling dhuwur sahabat. Mergi make Kanjeng napa Sayyidina Ali niku make saged mlebet teng ngene sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Mboten nyebut napa niku mantu, mboten nyebute wa sahbihi langsung. Mlebu sholawat. Luwih seneng disebut sahabat, luwih seneng disebut santrine Kanjeng Nabi daripada masalah mantu macam-macam.
Nah masalah keluarga nggih tapi dalam hal niki mampu, tapi dalam hal nopo kesantrian, keguruan antara hubungan Kanjeng Nabi karo Sayyidina Ali niku dalam hal kemuliaan lebih milih kemuliaan menjadi santri atau sahabat niku Sayyidina Ali. Terus Sayyidina Ali unggule malih niku nggak ada dua doa. Nggih niku diwaosaken karramallahu wajah kali radhiyallahu anhu. Saged didamel kalih-kalih ini saged salah setunggal mawon mboten napa. Nek saene nggih langsung kalih-kalih. Nah niki keistimewaane Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pikantuk donga karramallahu wajah nggih radhiyallahu anhu. Lek radhiyallahu anhu niki umum kangge sedaya sahabat radhiyallahu anhu. Mergi kan derek Quran nggih. Napa niku tenggene surat Al-Bayyinah niku. Tun surat Al-Bayyinah niku ulaika ashabul masyaallah. Innal ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul. Terus innal ladzina amanu wa amilus sholihati ulaika hum khairul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhu wa radu an. Lah niki saking mriki niki nyebut sahabat radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali pikantuk setunggal malih yukarramallahu wajah. Secara umum nggih oleh radhiyallahu anhu. Secara khusus nggih pikantuk karramallahu wajah. Mergi Sayyidina Ali niku njagi wajahe. Jagi dalam hal khusus pandangan itu dijagi saestu. Dijagi dalam hal apa setunggal. Sayyidina Ali boten nate ndingkluk utawa menundukkan pandangan di hadapan berhala. Ora tahu nyungkan-nyungkan ini ngarepe berhala boten nate. Nomor kali niki sing paling kathah di penelitian nggih niku boten nate mirsani zakare piyang apa maneh wae wong liya wedi wae ora. Dadi Sayyidina Ali mboten nate mirsani zakare gadhe piyang mboten nate. Nek kita kan rong dina gak ketemu iku wani. Sayyidina Ali mboten. Niku dianggap aib Sayyidina Ali isin ningan. Niku kemuliaan Sayyidina. Terus piyambake matur dan niki mesti ilmu sing saking Kanjeng Nabi, mesti ilmu sing saking Kanjeng Nabi. Kantun dibahasakan piyambak kali Sayyidina Ali. Niku ada 3 perkara sing gampang cepet eling, awet eling, boten pikunan. Terus saged ngilangno penyakit dahak. Penyakit sing gampang diderita manusia pada umumnya kan watu, pilek niku kan termasuk darah nih, bulwong nih. Termasuk ada darah kotor, empedu hitam, empedu kuning macam-macam. Niku tombone terus Sayyidina Ali mboten nusa gawe ramuan macam-macam, cukup niki salah satu saking 3 niku siwak kan, terus sering kosong, terus istiqomah maos Al-Qur'an. Siwak niku ngresiki gigi baik kalih kayu arok secara khusus utawa kalih liyane. Nah secara khusus kalih kayu arok niki nanti mirsani nggih kayu arok. Kayu arok niku sae bahkan manfaatnya itu terus ulama dihitung sampai 7 dosa. Manfaatnya ngresiki untu kali siwaknya sampai 7 dosa. Di antaranya gini ku siji ngresiki gigi, mutihno gigi, nguwakno gusi, terus beningno peningal, terus menajamkan pendengaran, mencerdaskan otak, mengencerkan dada, macam-macam, ngilangi lorong ngelu, niku gitu masuk siwakan manfaatnya sih. Terus nyemangati awak kangge nglampahi ngibadah lan salat.
awak luwih semangat. Terus nikelno ganjaran, ngatakno kebagusan. Mergo tiyang niku ngelampahi napa-napa kali siwakan, kali mboten siwakan ganjarane benten. Wudu siwakan sik karo wudu mboten siwakan ganjarane benten. Salat siwakan sik kali mboten siwakan sik ganjarane benten. Maos Quran siwakan sik kali mboten siwakan sik ganjarane benten. Bahkan ten fikih niku siwakan iku mustahabun fi kulli waqtin. Setiap waktu disunahkan. Bangun tidur sunah, kate ngomong sunah, kate wudu sunah, kate sholat khususnya sunah. Pokoknya lagi rasa-rasen siwakan. Bahkan ten setunggal napa niku hadis niku menarik ridho Allah. Jadi menyebabkan ridho Allah siwakan, masya Allah. Nah, siwakan kangge kayu arok niku nggak ada keutamaan piyambak paling utama. Mergo niku dicontohno Kanjeng Nabi. Tapi nek mungguhe fikih niku min arokin au nahwihi. Liyane ngangge kayu arok nggih mboten napa-napa. Nggih kayu pelepah kurma sajarate mubarakatin ngangge kelepah kurma nggih mboten napa-napa. Ngangge kain nggih mboten napa-napa. Sing umume kita nggih ngangge sikat gigi plus kali pasta gigi paling umum. Niku nggih sae niku. Tapi secara keutamaan nggih benten. Kali kayu arok niku benten. Niku napa ngangge siwak atau napa niku ngresiki untu. Lajeng siang, masya Allah niki siang niki seduhaken agama. Mboten namung Islam, seduhaken agama. Seduhaken dokter secara jujur menyatakan nek pancen puasa itu menyehatkan badan. Dilihat dari sisi kesehatan fisik manapun niku nggawa kemanfaatan. Nggawa kemanfaatan selain detoksinasi ini mengeluarkan racun-racun, terus mengistirahatkan lambung, macam-macam apa. Makanya mboten salah dawuh Kanjeng Nabi niku nek wong poso niku nyehatno wong pancen terbukti saestu. Sing kemudian sing ketiga niku maos Al-Qur'an. Maos Al-Quran itu kan berarti membutuhkan pandangan. Yang pertama, yang kedua ngobahno lesan. Sehingga sing pikantuk kemanfaatan niku yang secara awal niku dua niki langsung pikantuk. Secara mripat nggih ningali dawuh-dawuh Allah, kalam-kalame Allah. Terus secara lesan yo obah. Sing tiyang nek maos Quran netepi hukum-hukum tajwid niku napa melunakkan saestu napa niku lidah memfasihkan kalam sehingga tiyang niku nek kulina maca Quran omongane cetha mboten mencla menti mboten ngelantur nek cetha maca Quran cetha saestu bahkan sepuh niku lho wawasan cetha. Mbah Yai niku nek dawuh niku tasih cetha-cetha. Wong pancen kulino maos Al-Qur'an. Secara pandangan mata karena sing ditingali kalame Allah niku ten mripat nggih sae. Niku keutamaan. Dados tiga perkawis niki nggih siwakan, nggih siang, nggih maos Quran. Niku tiga-tiganya mendatangkan kemanfaatan baik lahiriah maupun batiniyah. Baik kesehatan fisik maupun kesehatan mental, spiritual. Ini masya Allah pun diakoni saya. Yang kedua, ben cepet khatam. Wal maqalatu tsaminatu wa tsalatsuna utawi iki iku makalah kang kaping 38. An Ka'bil Ahbar saking Ka'ab al-Ahbar. Piyambake dawuh al-husunu utawi pira-pira benteng pertahanan lil mukminina kanggo pira-pira wong iman wong mukmin minasyaitoni saking setan iku salasun telu. Nek pengin dijaga Allah saking setan cara membentengi awak saking setan
rahasiane 3. Al masjidu hisnun. Masjid dadi benteng. Wa dzikrullahi dzikir Allah hisnun dadi benteng. Wa qiraatul Qur'ani lan maca Qur'an hisnun dadi benteng. Dadi saged salah setunggal tiga-tigane iki saged. Gini ku masjid, gini ku zikir ten Allah, gini ku maos Qur'an. Tiga-tigane luar biasa. Masjid niku kan panggonan salat sing diwakofno khusus secara nama kangge masjid. Artinya tiang niku nek nggak ada tanah terus kemudian mewakafkan tapi wakaf lafate niku mushola nggih mboten dadi masjid. Secara hukum pun benten. Dados zawiyah, dados langgar, dados mushola niku secara hukum mangke benten kali masjid. Masjid niku dadi benteng nggih. Kita niku ten masjid mboten lapo-lapo. Mboten salat, mboten zikir, mlebu masjid tok gak lapo-lapo niku wis oleh ganjaran. Saking sucine mergo masjid niku sebutan ten Quran mboten blay-blay. Sebutane masjid niku daleme Allah fi buyutin adzinallah. Ya wis disebut omah niku ya masjid niku ten Quran. Awalu baitin wudi alin nasi lalladzi bibakata. Nyebute niku bak kaya masjid niku. Masyaallah. Dadi kita ten masjid mboten lapo-lapo, ya mboten salat, mboten maca Quran, mboten wudu. Pokoke mboten kados gedhe lho. Pokoke mboten ngaten. Meskipun tasik gak ada kados iki. Mlebu masjid tok niku wis oleh ganjaran saking hebat tempat masjid. Apa maneh lek kemudian purun wudu, purun sholat sunnah tahiyatul masjid, purun maos Quran lan dituni-tuni ngaos niku. Tempat sing disunnahno sholat niku nggih masjid. Nggih mboten? Nggih. Liyane mboten nenten. Mbok gedunge presiden apike kaya apa mlebu ya ora ana kesunahan sholat tahiyatul istana merdeka ora ana. Wis sing enek iki masjid. Wis saking dadi salat itu bergantung dengan tempat niku nggih masjid tok niku. Saking hebat. Cuma bedane mangke nek ten masjid liyane ngangge salat tahiyatul masjid, nek khusus ten Masjidil Haram ngangge tawaf. Tapi sami-sami tahiyat niku, sami-sami penghormatan ten masjid, ten suatu tempat. Saking hebat niku. Nomor kalih napa maneh nek ten masjid niku pancen panggonan sing diplek kangge salat, kangge zikir. Kita mboten nderek salat lho, nderek zikir, mboten nderek maca Quran. Tapi ten lebete masjid enten tiyang salat, enten tiyang maca Quran, kecipratan ganjarane wong zikir saking apike panggonan. Mboten enten terus mari ngono nang masjid nu main remi, domino wong gendeng. Saedan-edane wong lho Pak nggih, mboten enten. Terus kemudian sing dadi benteng saking setan maling niku nggih zikrullah, zikir ten Allah niku dadi benteng sanes. Termasuk nek disebutaken ten syarah niki termasuk apa maneh la haula wala quwwata illa billah sing iso melayokno setan. Sing iso melayokno setan. Nek terus realita iku sing iso medhekno setan iku malah doa sebelum makan. Dadi nek digodha setan ku lari cilik-cilik malah donga doa sebelum makan. Setan yang lalu aku kabeh dipangan. Niku pokoke zikir ten Allah, nyebut zikir Allah meskipun kita mboten paham kali unine zikir. Aku maca astagfirullahaladzim, muni subhanallah, muni alhamdulillah, muni la haula wala quwata sapi turute. Mboten paham ritek tetep enggak ada manfaat. Niku hebate zikrullah, mboten paham oleh manfaatan dane yo paham. Kemudian sing ketiga nggih mboten benten kali sing wau dawuh Sayyidina Ali wis dadi benteng nggih niku wawasan Al-Qur'an. Wawasan Al-Qur'an benteng saya. Al-Qur'an pundi mawon jenengan waos niku dadi benteng saking setan.
Napa malih ada beberapa ayat ataupun surat khusus ya. Saking putih kekhususane mergi sing dawuhna Kanjeng Nabi. Tapi secara umum semuanya mulai dari basmalah Al-Fatihah sampai An-Nas itu semuanya menjadi benteng perlindungan dari setan. Tapi nek angsal kabar saking Kanjeng Nabi ada beberapa ayat maupun surat khusus, nah itu berarti benteng ini mudah dadi luwih keramat. Contohnya ngangge ayat apa? Kursi, benteng saking setan. Contohnya ngangge surat Al-Falaq An-Nas, itu nggih benteng saking setan. Tapi secara umum semua ayat Quran maupun surat dalam Quran itu dadi benteng saking setan. Sakmu minimal ini ku nggih benteng saking napa niku kemaksiatan kita piyambak, saking sak minimal. Artinya tiang itu nek purun maca Quran, berarti kan pada saat itu termasuk tadi zikir Allah, pada saat itu tidak sedang melakukan maksiat. Minimal tiang yang sing lagi maca Quran, lagi zikir teng Allah, napa maneh telu dilakoni kabeh. Yo zikir nang Allah, yo maca Quran, yo nang jerone masjid. Masyaallah double-double. Cara benteng pertahanannya double-double, lapis 3 misalnya. Niku nek diwaos kemudian tempatnya ya suci, sing diwaos ya kalane Allah, sing dikerentek ten ati nggih zikir ten Allah. Dadi panggonane ya suci, lesane nggih suci, atine nggih suci. Lapis 3 benteng pun niku bahkan teman ini disebut kama huwa mujarrab, itu sudah terbukti mujarab dari godaan-godaan syaitan. Pun niku nasihat ibad. Lajeng kula terusaken ingkang kolomben keterangan masalah air, bahwa masalah air ini penting saestu kangge kita mangertosi. Mergi kita mboten saged ngibadah tanpa toya. Mboten saged ibadah tanpa toya. Iso kok aku nganggo tayamum, jenengan tayamum ora bendina. Nggih mboten. Tayamum itu kan cara lawang darurat. Oleh dinggo nek mboten enten toya utawa mboten saged ngangge toya. Mboten angsal terus aras-arasen nyekel banyu terus tayamum mboten. Artinya tetap utama air. Nah, karena utama dan menentukan keabsahan ibadah kita, maka kita kedah mangertosi pundi toya sing saged dienggo ibadah, pundi sing boten saged. Kalau ben sing saged dienggo ibadah, nggih niku sing air yang bisa menghilangkan hadas ataupun najis. Sing sebutan hukume niku tahir mutahhir, suci mensucikan. Sing niku macemne utawa sebutan disebut air mutlak, nggih niku air sing masih asli, sing ciptaane pangeran, sing mudhun saka langit utawa metu saka bumi. Iki kula baleni sedhi. Ini ku nek diurut enten air hujan, air salju, air embun, air sungai, air sumur, air sungai sumber, terus air laut. Pun itu niku sing utama dan pertama untuk digunakan bersuci. Adapun proses-proses yang setelah itu yang penting tidak menghilangkan kemutlakan air, maka tidak apa-apa, tidak masalah. Hanya dikei pipo-pipo terus disalurno, difilterisasi, diozonisasi, macam-macam, tidak merubah hukum air, malah luwih apik tambah ngilangi kuman-kuman. Terus enten sing saged dienggo suci mensucikan tapi hukumnya makruh niku banyu musam mas sing dijemur kali sinar matahari langsung sing wadahi saka logam. Sing ketiga sing tasik saged dikonsumsi tapi mboten saged dienggo bersuci, nggo wudu mboten saged, dienggo mandi besar mboten saged. Sing hukumnya niku suci tapi tidak mensucikan. Niku enten kalih. Setunggal kolomben niku air mustamal.
Air mustakmal itu air bekas dienggo bersuci. Bekasnya dienggo kora-kora, isa-isa, umba-umba, bekasnya itu. Nah, sing campur kali sabun kali ini mboten saged. Jenengan mari ngubah apa di alirno niku pun mboten saged. Termasuk bekasnya jenengan dienggo wudu tetesan yang kedua, ketiga pun mboten saged. Pancuran. Lah sing kedua sing suci tapi tidak mensucikan niku air mutaghayyir tapi ditohirin. Yaitu air yang asli ini suci, asli ini masih mutlak, tapi kecampuran baik sengaja atau tidak sengaja ya, barang suci. Sing barang suci niki saged merubah sifat air. Contohnya enten toya kok satu cibuk utawa satu botol, aslinya murni, mineral itu aslinya tasih murni. Tapi kemudian kecemplungan barang suci loh nih. Kecemplungan sirup, kecemplungan teh, kecemplungan gula, kecemplungan kopi, ini kan barang suci apa nih? Terus akhirnya nek mari kena teh, kena kopi, kena gula, kena susu, kena sirup, ini bukan berubah. Nopo warnane, nopo ambune, nopo rasane pun berubah, pun boten asli petak kaya wau. Lah niku sebutane air suci tapi tidak mensucikan. Saged diombe. Banyu sing putih murni terus dicampuri teh. Diombe tasik saged. Tapi dienggo wudu, ya dirubung semut jenengan. Mboten saged. Kopi barang omane umum tambah meloncok mari. Boten saged. Merga sampun dicampuri barang suci sing bisa merubah. Tapi nek campurane nggo titik terlalu boten saged merubah. Banyune sak botol 1,5 liter botole. Terus jenengan cemplungi uyak utawa gula sing sak pucuke sendok. Jeneng cemplungi strip ngoten. Mbok kecemplungan mbok nyemplung sengaja. Tapi barang mboten berubah saestu. Tetap pancet, maka hukumnya tetap suci mensucikan. Sing sadurunge sing berubah baik warnane utawa ambune utawa rasane. Niku sing suci tapi tidak mensucikan. Mustakmal kali mutaghayyir. Sing nomor gangsal sing nomor sekawan niku air sing terkena najis. Sing hukume nggih boten suci, nggih boten mensucikan. Mutanajis, air yang kena najis. Niki macamnya kalih, macam ini. Niki kita ndelok sing Syafi'iyah. Nggih niku air sedikit, nggih, air sedikit ngeten niki. Sing tercampur utawa dicampuri, baik sengaja atau tidak sengaja. Sing nyampuri niki barang sing najis. Nek wau kan barang suci, teh, gula, kopi barang suci. Tapi nek niki barang najis, umpami ngapunten teleke tikus utawa teleke cicak, ngoten lho. Nek tuyone sekedhi, maka berubah atau tidak berubah tetap wis najis. Berubah atau tidak berubah tetap najis. Jadi kecemplungan satu wonten sak tetes utawa sak titik najis utawa kecemplungan darah. Kita pas wae terluka terus darah netes sak tes yang menawa. Tapi kok gak berubah langsung mencar ilang, tetap hukumnya najis. Boten saged diginakaken. Maksudnya di unjuk boten saged, dienggo wudu, mandi boten saged. Isone nggo digunakan yang lain, nyirami tanduran boten napa-napa. Tapi nek dienggo ten kita boten saged. Karena itu hukumnya najis. Kena kita malah dadi najis kita. Nah niki kalau airnya sedikit itu sepinten ukurannya. Napa sak gelas 12 kurang saking 270 liter. Kurang saking 270 liter.
kurang saking niku maka hukumnya air sedikit. Jenengan tebak nggak ada kamar mandi nggak ada bak atau nggak ada gentong alit, gentong sing alit, sing ukurannya kayak tanduk toyo lho jenengan. Biasanya kan jenengan ngisen itu yo teng gentong alit terus dinepno cek napa niku kotorane cek ngadap. Nah, terus nek meneh godhog kan karek nyibuk ndukure kalem-kalem. Niku nek bayune namung sak monten kurang saking 270 liter. Biasanya enten tulisannya niku napa niki volumenya hanya 50 liter hanya. Niku lek boten nganti 270 liter kok kena najis sak titik mawon, maka najis kabeh menan. Karena patrokane niku al-maul qalil al-maul katsir. Tapi nek toyone kathah, nah toyone kathah sak kolam renang umpama. Kolam renang bobo. Niku nek kecimplungan najis, maka mboten ndeloki sepinten najise, karek ndeloki efeke. Saged berubah napa? Mboten. Nek wau kan mboten ningali efeke nek alit ngenten iki. Kecemplungan langsung najis. Niki ningali efeke. Nek sak kolam renang niku umpami sing pipis lare setunggal. Ya, bocah-bocah umur 2 tahun, 3 tahun nak melok pake renang, ngentutno pake. Awakmu lampun nak kok geter-geter ngene. Mari pipis, waduh kok gak gelem ngomong, tapi lari setunggal tok banyune sak kolam renang. Bapake ndeloki aman, gak berubah, ra weruh. Maka hukume boten berubah, tetap suci jika lari setunggal toh, tapi lari sak SD jenengan giring kabeh, pipis bareng ngomong sak kolam renang arek 40 Pak. Pipis bareng nang kolam renang, mbok pesing niku. Lah niku wis berubah napa ambune, napa warnane, napa maneh rasane. Ojo sampe dirasakno, lho didelok ngono ya. Didelok pokoke wis berubah niku hukume dadi najis. Dadi sing dideloki efeke. Mboten sepinten, mboten barang yang napa mboten tapi ya. Tapi nek umpama mboten berubah kados wau maka aman. Air yang banyak niku niki derek pendapatnya sing madzhab Syafi'iyah. Pun niku masalah toyo. Kedah nganti saestu dipastikan nek toyo sing kita ginakaken kangge wudu, kangge mandi besar ataupun mandi sunat nek sunatan apa niku benar-benar air sing suci mensucikan. Enten cerita-ceritaken sadene kula lanjutaken babagan masalah najis. Masalah toyo enten paham yo biasa diginakaken. Lajeng wau kan tujuane toyo dienggo ibadah niku kan fungsine toyo dienggo ngilangi najis lan dienggo ngilangi hadas. Saniki najis riye. Najis niku barang wujud di barang enek barang wujud sing dianggap kotor menjijikkan oleh syariat Islam. Nek syariat Islam ngarani niku kotor maka hukumnya najis. Tapi nek kita sing nganggep kotor jijik tapi syariat mboten nganggep kotor, mboten nganggep jijik, maka munggo syariat mboten najis. Jadi ukuran barometernya mboten pribadi Pak Bu, ukurannya syariat Islam. Nah, najis niki mangke dibagi 3. Ini pun sering pireng niki mukhaffafa, mutawassito, kali mughal. Lah pun sering pireng kanggo kali mau. Mukhaffafa niku najis ringan enteng. Ringan niku nopo sak dulu, nopo sak titik mboten. Ampun salah paham, mukhaffafa niku jenise. Gene ku pipise bayi lanang umure dereng 2 tahun tasih ngunjuk asitok. Nah, niki maka hukumnya najis mukhaffafa. Pipis bayi lanang umure dereng 2 tahun sing namung ngunjuk asitok, maka hukumnya najis
Sehingga nek bayi lanang niki kok BAB, nah pun mboten mukhafafah, karena sing mukhafafah namung pipis itu. Nah bayi ini muntah, nah berarti bukan mukhafafah. Wong sing dihukum itu pipis itu, mboten muntahe, mboten BAB ini. Niku nggih najis tapi bentuk liya, mutawas sito, bukan yang mukhafafah, pipis itu. Terus saking bayi lanang, nek bayi wedok mboten. Bayi wedok hukume langsung nang mutawasito. Lupa kok ngono Pak. Nah niku urusane syariat niku. Niku nek ditingali saking sejarah salah satu niki. Niku karena tiyang rumiyin zaman Islam awal-awal niku tiyang niku luwe seneng gendong bangga-banggano bayi lanang timbang bayi wedok. Luwe seneng gendong bayi lanang ndudukno nang kancane. Wah, anakku, putuku lanang kan. Gagah. Sehingga nek ketika sering gendong akhirnya nek dipipisi, maka cukup namun diciprati tuyul tok. Diciprati tuyul mboten sampai diumbah, mboten usah ngantos diumbah. Karena gendongnya niku sering, diluk-diluk digendongi dipamer nang kanca-kancane. Niku alasan pertama. Alasan kedua, terus ten kitab lho nggih mboten. Jare niku pipise bayi wedok luwe pesing timbang. Lha kalau mboten ate cuma ten kitab ngono, nek mboten percaya kula segan. Lho pipise bayi wedok niku luwe pesing timbang bayi lanang. Sehingga hukume luwe nemen wedok mutawasito. Nek sing lanang namun mukhaf. Tur umure kurang saking 2 tahun. Nggih, lha nek arek wis 5 tahun, wong SMA mboten wambu wis kan. Tur namung ngonjo ASI tok, mboten enten MPASI ini. Nek namung tahu tok mboten masalah. Tahu di lotoki kurma mboten masalah. Pokoke mboten tiap hari. Tiap hari enek asine ana gedange, ana kantese, ana bubure, ana rawone, ana pecel. Kowe iku wong gerang jenenge duduk bayi. Oh, niku najis mukhafafah. Karena ringan cara mensucikan nggih namung ringan, namun diciprati tuyul. Pokoke terus ora sampe digrojo. Mboten usah digrojo. Digrojo nggih monggo tambah sae, tapi cukupe namung diciprati tuyul tok. Pokoke keplek titik ngono wis cukup. Niku mukhafafah. Lah sing paling kathah teng lingkungan kita niku nggih mutawas. Kita niki sampe jam pinten 30 gitu, Pak. 40 andane iki tasik 33. Mutawasito niki paling kathah di sekitar kita. Paling hati-hati mutawasito. Nggih niku napa mawon najis mutawasito niki. Segala sesuatu yang keluar dari jalan depan maupun jalan belakang kecuali mani. Ma kharaja minas sabilaini illal maniyah. Segala sesuatu nek medal saka dalan ngarep dalan mburi, baik rupa cair utawa padhet, maka hukume najis mutawas sito. Kejaba mani, sperma mboten najis. Niki madzhabe Syafi'iyah. Mboten najis karena sperma niku bahan bakune menungso. Sehingga menungso mboten dihukumi najis karena bahan bakune mboten najis. Niku pertama. Sing kedua nggih niku napa niku muntah. Baik muntah niki saking menungso atau muntah saking hewan. Wong nggih ngoten baik barang sing medal niki saka menungso wae dhewe wae wong liya utawa saking hewan. Pokoke metu saka dalan ngarep dalan mburi hukume najis mutawas sito. Nah nek kopi luwak ayo. Nah, kopi luwak ya ngono ayo. Ayo kopi luwak. Ah piye wis dadi kemasan ana tulisane halal ayo. Nah, ngenten kopi luwak. Kopi luwak niku sakjane saking pundi sih? Mosok ngetok. Ayo. Mboten kan? Biji sing dimangan luwak terus ditokno, nggih kan? Nah, ngeten niku mboten najis.
najis. Mboten karena apa? Karena tidak berpori. Itu hanya melewati saja. Dadi koyok neker. Dadi koyok neker dilebokno. Dadi cukup diumbah niku biji kopine tok, sehingga biji kopine niku utuh. Enggak ada pori-pori yang meresap sampai dadi rasa telepon luwak, mboten enten. Niku namung jalane tok ngoten niku. Nah, dadi sehingga ulama tidak menghukumi najis. Pun. Terus muntahan nggih, muntahan sing saking lambung niku Pak, niku medal. Baik sengaja mabuk karena kendaraan hukumnya najis. Nah, iler. Nah, jenengan jijik mboten iler. Jijik Pak. Ngiler. Tapi iler niku mboten dihukumi jijik kali syariat. Mboten dihukumi jijik kali syariat. Sami koyo ludah itu. Itu niku jijik mboten. Jenengan didoni kok mboten. Wah, nek wong idoni wah musuhan anak putu iku lho. Itu niku kan lek monggo kita, makane wonten pengertian kan kula tegaskan. Najis itu sing dianggap kotor oleh syariat. Kita nganggep kotor, tapi syariat mboten nganggep kotor, mboten najis. Ludah niku monggo kita kan kotor, Pak. Wae kita kotor gitu. Tek nang ngene tanah, apa maneh wae wong liya gegeran tekan anak putu niku. Tapi monggo syariat mboten karena apa kanan niku kan enzim yang ada di mulut niku. Lah lek umpama ludah niku najis, cangkem najis kabeh lah. Lho ki mboten. Kan ludah itu kan dari sini. Dikumpulno diduh monten. Lah lek niku umpama najis berarti sak cangkem-cangkem najis. Logikanya sederhana monten. Niku pertama, yang kedua ngeten. Bedane muntah, liur, ludah, umbel termasuk. Niku benten. Karena ngenten, karena nek muntah iki napa sing muntah kok dihukumi najis. Sing liur utawa ludah utawa umbel kok mboten dihukumi najis padahal kita nganggepe jijik. Karena siji pancen sing nganggep jijik niku syariat, mboten kita. Niku saking syariat. Sing kedua, muntah niku mlakune saka lambung, wis mlebu metu ngoten. Sedangkan ludah niku kan kumpule teng mriki. Kumpule teng mriki mboten melalui lambung. Mboten melalui pencernaan lambung terus munggah maneh mboten. Nah, cuma iler niku make hukume saged kaya muntah. Iler niku saged kaya muntah. Jika napa? Jika keluarnya dari mulut yang posisinya lebih rendah daripada perut. Nek para kiai gampang ngeno contoh, cung nek sampean turu kok gak bantalan terus ngiler, iler najis. Dadi nek teng pondok niku kan ngapunten nggih. Bantal itu barang mewah. Cung ngapunten. Nek teng pondok-pondok kados salah yen kula niku bantal itu barang mewah, royokan. Nate kadang enten sing rodok nakal niku turu bantal supaya dijabut, Pak. Yo tak geladuk niku. Nggih, kula niku rada cerdas. Dadi kula gadah lemek, tak peniteni Pak. Kali bantal niku. Penitene gak siji loro Pak, 12. Dadi lare bantal niku kula melok katut. Lho, sehingga lare mboten saged buka niku. Soale nek mboten bantal kok langsung nang ubin, plek ngeten iki wajahe langsung ubin plek niku. Posisi perut kali wajah sami. Maka nek medal niki yang cairan yang ada di lambung bisa ikut keluar sehingga hukumnya najis. Tapi nek enten bantale napa bantal niku napa kadang niku ngapunten nggih teng pondok niku klambi kotor diuntel-untel dilebokno sarung. Nggih, terus dienggo bantal. Enten sing ngoten, kula nggih kadang ngoten. Utawa kadang bantalan bokonge kancane muter, Pak. Dadi sing iki bantalan kono muter. Ngono pondok seru. Utawa kadang bantalan adae sabun. Ada sabun iki enten kotaknya terus iki bantal. Pokoke enek ganjele. Nek enek ganjele dan posisinya itu di atas daripada perut,
Maka nek ngiler mboten najis. Yo ambu tapi mboten najis. Tapi nek langsung teng ubin sejajar kali perut bokone najis. Niku nggih, niku tak jelasaken masalah muntah biji itu lajeng. Enten sing ditambahkan. Cekap nggih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.